gila nih banget tuh. Lho kok ya sama apa? Leng, Tro. Butane iki ngerti adimu Bagong kok semapet ngerti kowe kok ora. Wis gampang to, pasrahke aku. Rampung. Rampung. Gila. Mas, kowe iki gadget ya. Mas. Piye? Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Aku sing tunggu alas iki. Kowe iki bangsane apa? Bangsane Yangso. Buta. Yo. Buta karo pakto apane? Bojone ya iki, ya iki bojone. Nek lanang pakto to. Iki lanang apa wedok? Apa kuwi? Lanang apa wedok? Lanang kok, apa buta? Yo jenenge iki buta. Lah yo kuwi wedok. Buta buta. Mudeng ora. Ora. Mas berlagak banter tak kemungkul ya? Ini nak banter ucul gitu. Lambe ucul. Wah ini nak banter. Keras ya kamu. Wes medali kasar. Wah. Bagongnya tantangan. Keras. Mas. Aku ini sopo. Hah? Ini sopo. Sendi. Sendi. Kabe wong papat. Aku. Kayu sing putihnya. Sing putihnya. Aku. Maaf. Aku Al. Al. Almarhum. Sembrono. Aku Semar. Alopo Semar. Semar, Semar. Ki kenalke. Sak salaman. Sedeku kalek. Iki mau ngene ngopo, Mas? Calon saiki ngono gene macet, Bro. Ketoke ngene to, kok ngene. Ngono. Maksudnya Nama bro, rada kemaki bro. Aja bingung tak, aja tiga bingung. Bro, tahun enam tak. Aja bingung. Aja bilang bingung. Mas aku nyawang sing dhuwur yo tertarik. Tertarik yo rene no ngomong. Mas yo wis. Rene yo mas. Tak tekon yo. Tak tekon. Ini ngecak gegeran gak lah. Oh, ra mas. Jenengmu sapa mas? Jenengku. Sing piye? Jeneng kok sing jenengmu sing anyar kok sing lawan. Nek sing anyar diomongi sing bater. Kowe iki suaramu aja kaya wong rada rene lho, kencang. Ngene lho. Heh. Rasane ganak-ganak. Heh. Ora jenengmu kuwi mau sapa? Sing anyar kok sing lawas. Sing anyar ben dadi. Sing lawas. Sing lawas pancake kono. Kayake sapa jeneng kok dikekekne. Wis sak senengku sing jeneng aku kok iki. Karo buta do kendelmen to iki. Mangel kon to. Mangel. Aku yo bingung aja digarap. Lah jenggo aku ra. Wah, mase sing mendeni iki sapa iki? Lah kok ora? Ngono. Ibare tak balang watu lho. Weh, wani. Ojo le. Iku le. Iku. Iki rumah maju sang watu kok. Hah? Lah matumu. Matur nuwun lho ya. Kita kan sohib. Lah kok medeni meni sapa kowe? Dek kok ora? Dek lah iya. Jenengmu sapa? Banter to. Medeni men kuwi lho. Tapi ini Mas. Sing banter. Ah. Sapa? Lah kok Bagong. Kuwi apane kae, Mas? Heh, apane kae? Dida. Kuwi lho sing rambuté putih kuwi lho. Dida. Heeh. Bapakku lho ku. Bapakmu kok. Lah kowe ning kene ngapa? Ora ning gawean po? Bulan, Mas, lek mangan. Kuwi mangan nang ning kene. Mangan ning alas iki mangan. Ora ngancen aku tunggu alas kok, Mas. Itu. Ku tak kei mangan. Ning syaraté ku bisa betek omano. Eh dibeteki. Dibeteki Kang Gak. Apa pertanyaane? Bajuk sing pinter iki mah. Takone apa? Ya wong loro sing jawab. Kowe. Sing apik kowe tok. Wah. Wah. Iki nggo anu ra? Aturan to. Nggo lho. Apa? Isa jawab dicom. Isa. Ra jawab, tak prohi. I
iso jawab iki bener apa ora? Bener. Bener gendong. Iya. Nek iso jawab kepruk iki. Mbok liyane kuwi ra nek to, Mas. Lah. Gelem ora ra gelem ra tekan. Ati. Ane lho. Ya. Tak tekoni. 3x4 berapa? Ayo dipikir. Rolas, Mas. Eh? Rolas. Salah. 5.000. 3x4. Kira. 3. Wah, bener kowe, Jong. Ini yo. Piye? Seru. 3. Oh, ping 4. Mohon dhewe kira. Ya nek enek drijine ora, nek ora enek drijine. Rolas lho, Mas. Salah. 5.000. Coba kowe iso ora? Lah yo rolas, Mas. Salah. Kowe adre apa? 3x4 ku nak bayarane 5.000 kono kae. Nggih, Dong. Ki mung ngadep foto, Mas. Ana, ana. Adu-adu, Mas. Adre foto, ana. Kurang ini saiki menang ayo ya aku neng gila ini Petro menang aku ini debolo aku ini jen lo makan kalau menurut sosok menurut sosok kalau bisa mengecewakan ya bener aja usah seneng golek orang Mas aku mengaturannya orang loro kok orang loro kok kok ini gara ijen ini ayo tapi ya bodoh orang lagi sama ini kok ijen lho tegesnya gila harap golek mangan ini mau lho eh jero bener tak kesuain tak kekrek lagi tak nih apa sisi tambah sisi kurangi sisi. Buat alon-alon toh Mas. Sisi dikurangi sisi biro. Tak no. Nol. Sama. Nol. Ya lo, rota bro. Sisi. Sudah sisi. Loro. Ini dijelasnya lah. Nara digendong ya. Penelitian cek no. Lah, kowe omahku iso loro piye? Mbokku kan lho kepak lemut, aku anggap ngubat nyamuk siji tak jupuk siji dadi loro. Iya. Lah, lah. Wah. Ayo, ora sampeyan aku ora apa-apa terus. Guru ngapa-ngapa? Wei rono sisane aku. Jajak rapopo iki bolomu. Rono bolomu aku bolomu. Ora entuk disingkirke. Iki bolomu. Sing mbok bethaki sapa? Ya. Sing jawab kowe. Lho, siji aku kenah luput. Wis. Gere. Kewan sing gulune dawa. Jerapah. Bener, aku tak ngindong iki sik. Oh, ndok. Tak ngindong. Aku bener. Iki bener. Aku digendong karo Mas. Dene. Sing ngopeni jerapah ning jeruk. Sapa jenenge? Alah kesuwen. Sono. Sono. Anu kok kan gedong kuwi salah. Anu tok. Dene ganti tak bedhi. Yo. Loro ping loro. Loro ping loro papa. Tak gedong. Loro bener. Bener kancamu. Sing pinteri kancamu. Dene mikire kabeh iki. Iso ya. Iso entrok. Papat ping 6 pira? 24 Mas. Eh? 24. Salah. 8.000. Lah kene lungo ta ayo. Kekek. Iso Mas. Mo papat ping 6. 24. 8.000. Lana. Mas 24 lho Mas. Eh? 24 8.000. Kok iso lho? Ada foto 8.000. Bapak nang dolanan ora, Bapak?
Iki meneh. 8000 ngeyel kowe kok ngopah itu. Ya Allah 8000. Lah yo kowe Jawa lo. Likur lo. Wis kowe bete ora? Nek ora dolan meneh. Ayo, rene. Wis wae. Opo? Buta wisane. Loro sudah loro. Nol. Pinter. Rene, nak gendong. Gendong sik ya. Aku belum tahu digendong. Ayo, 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 nak gendong. Aku belum tahu digendong, Mas. Hei, di betainah. Aturan jangan. Tidak. Di betainah, Mas. Aku tak gendong, ayo, Mas. Sumpah, nanti ini. Sumpah, ya, Mas. Luput lho, dadi wong optimis lho. Iki wis bener lho, wis optimis. Atana, eh, nek nyawang buta iki jane yo nyenengke ning yo mesak. Lah opo, ajuk gendongne iki. Ora kowe. Iki buta iki saka ngendi? Langsung ana aku. Aku sing tunggu alas kene, Mbok. Heh? Sing reksa alas kene. Kowe duwe anak bojo apa ora? Duwe. Bapak ibu? Duwe. Bapakmu buta. Bapakku yo buta. Ibumu buta. Anakmu buta. Lah kowe mbiyen jaman bayi buta. Buta. Piye, Cuk? Gumur. Ibu kowe iki buta wit lahir. Iya. Lahir ceprot aku buta. Lah kok mbien siung ngombene piye? Kari jaluk ngombeni. Dadi cengen ngombemu apa? Ombeku banyu. Ora. Ora anu, ora asi. Mbok ora duwe asi. Mbok iki trepes kabeh. Lha kan yo mos mana sing trepes amane, Mas. Masuknya nih mau dong nih mau, kau yo pesak kayak menorok mulu yo. Nyapu tekan asih butuh barang nih. Kau gue marah. Hei, mulu yo. Ken sehat, ken sehat, ken bajeki terjamin. Kui asih ki penting, asupan gizi. Kui arahmu mau biro nong lo tau. Oh, mulu pesak kita nanti kau yang ini. Polae ora karo-karuan ning yo tetep kowe kudu tetep nyambut gawe sing sregep dienggo ngopeni anak bojomu. Lah kok kandhani? Lah kok kandhani? Anakmu kan tau mbok kandhani. Kandhani yo ngene kok iki gara-gara tau dikandhani kae lho. Lah wong kandhani aku iso ngene ning kowe urip sumben golek kata-kata sing marake wis semangat. Apa? Dikei semar. Bojomu semangatku. Bojoku semangatku. Terus baru iki. Dadi bojone tanggane kok dadekke semangate uripku, yo ora luput. Lah kuwi yo ora kleru. Wingi yo ngomong ngono aku. Bang, lek kowe pengen urip, ndak gak iso lambene kacamu. Lah apa to mau? Cakamu anu semangate. Lah iya kaya ngono malah iki kaya ngene. Eh, lho Le, iki butone dihibur yo Le. Dilipur nganggo gandruk. Ken seneng. Mas. Sopo ngerti iki kok butone mawi. Dadi alus.
kok. Iya, Bang. Wong iki malam ini mengucapkan terima kasih kepada penonton wayang orang Sriwedari karena Merpati tak pernah ingkar janji. Penonton Sriwedari banyak rezeki. Amin. Senajan tawono awak itu aja nganti lali, iki ana buta ketoke golek timbono. Let's do it.